sing ngaji kula ning jenengan priksane sing ngendi ka Gusti Allah. Dadi kula ngaji teng mriki yanane riku pekaewu ngene ngaji pengantenan wong gandrung padha ngerti nyong sapa. Kan nggih gue. Dadi jenengan ampun priksane kula sinten? Jenengan sing dipriksani pengendikanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pisan tertentu tiang atpolokrami, tiang nikah menika tujuanipun sing dipadosi sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma sepisan tiang kepengin rumah tanggane sakinah, sakinah niku ayem tentrem. Nikah menika sing dipadosi ayem tentrem. Nikah niku mboten madosi napa-napa. Pedhae napa nikah yen mboten ayem tentrem. Serayan bebrayan apolokrami mados ayem tentrem kagungane Gusti pinggale sik dipadosi mawaddah warahmah, kasih sayang lan cinta ing dalem katresnan lahir batinipun tiyang kekalih. Mila nikah menika ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala nalikanipun Nabiullah Adam dipun nikahaken wonten ing swarga, ingkang nikah Nabiullah Adam pengantin putrinipun Dewi Hawa, ingkang dados wali nikahipun Allah Subhanahu wa taala, ingkang dados saksi nikah malaikat Israfil kalian malaikat Mikail. Malaikat Mikail niku malaikat sing sak jejumblek niku ngurusi urusan dunia tok, nuruna udan, bagi rezekine wong pasar, PNS, guru, petani, kabeh sing ngedum rezeki saking Allah niku malaikat Mikail. Malaikat Israfil menika malaikat sing ngurusi akhirat tok. Lah Allah paring tondo nikah sing dados walinipun Allah, sing dados saksinipun malaikat Mikail kalian malaikat Israfil. Tandane napa? Nikah niku saged teng dunya tok, saged teng akhirat tok, saged dunya akhirat. Kula panjenengan nikah tujuanipun mboten-mboten sanes kejawi kepengin bagya mulya, slamet dunyanipun, slamet akhiratipun. Allahumma mila tiyang kepengin rumah tangganipun sakinah mawaddah warahmah niku sepisan pada-pada ngelakoni kewajiban. Tiang kok kerso ngelakoni kewajiban, sing kakung ngelakoni kewajiban, sing putri ngelakoni kewajiban. Kewajiban wonten kali, kewajibanipun menungso dateng podo-podo menungso, kewajibanipun menungso dateng Allah. Kewajibanipun menungso dateng Allah, sing kakung puasa, sing lanang sing putri nggih puasa, sing kakung salat, sing putri nggih salat. Mas Inggit sama Mas Jeffrey Arman Soleh yen ngibadah dateng Allah, Mbak Inggit Dwi Ismayowati nggih sama-sama ngibadah dumateng Gusti. Nyun sewu. Niki mboten mung tumrapipun manten anyar. Mantene pundi? Jobi ngececeng. Dering medal napa? Oh, ketanggungan ya. Engko di terus nang komane. Mungkin kan medal nggih. Sing kakung nglakoni kewajiban, sing putri nglakoni kewajiban. Ini bukan hanya berlaku untuk pengantin anyar, termasuk pengantin sewis kaplak-kaplak niki. Podho-podho nglakoni kewajiban dumateng Gusti. Pak Bu. Pak Bu. Ping kalih kewajibanipun menungso dateng podho-podho menungso. Sing kakung duwe kewajiban maring wong wadon, wong wadon duwe kewajiban maring wong lanang. Niki perlu dicerentahaken mboten? Sepisan. Wong lanak, wong wadon, wong lanang duwe kewajiban maring wong wadon duwe kewajiban maring wong lanang. Kewajibane wong lanang werna-werna. Salah sijine Pak Bu. Kerungokna wong lanang nggih. Penayegan-penayegan.